Rondo kempling, Mas. Nggih. Rondo kempling. Osa. Ada gondelan. Osa. Penak cekelan. Sek Dul. Osa. Barengan mata beling rene otak tempiling. Osa. Ye. Lo. Oh. Aku lo. Aku ulo. Merutu. Atas sisik. Kowe merutu jarene. Lambemu mah. Merutu sing ning kene tetep ya. Atraksi sik jare. Yo. Ora. Kan wes nyawamu kan sudah kumpul semuanya. Aku lagi ketemu. Aku sini Mas. Isin mbek sapa? Wilayah sego sak umplukan. Yo guys, budaya dados. Tantomo, Syoko, Magito prajurit. Polae lho, Jan. Ya. Napa kok nggo kacamata iki? Gen waras Yai. Ayo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingare tindak wae ora numpak sapi Suwene. dhewean apa ora wedi nganggur mangke burun ngancani Kelarasan Mas alias kebetulan. Belasan dekada rada kabotan. Yen purun enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opahi. kowe etople wong legan golek momongan niki blonjo Mbak Ayu badhe tindak Rumono ya Mas. Ampun gelem Mas, sampeyan ampun kuciwa. Osa Kula randang Randa. ditinggal lunga. Awan-awan lunga blanja ning pasar Demang. Prawan rondo bagi kuwi kabeh penak. Ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Joso Malang nadyan rondo dijamin komplit. Yo ages budaya. Goyang maju Yai. Lho, Mel. dalam Dadi rondo apa yo penak, Mbak? penak. Mosok sih? Niki perawan Kang Mas. Sing ngopeni wong akeh, Dik. Sing perawan kupingin niki Kang Mas. Sah kurang ajar. Yo, Iya. tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingaren tidak wae ora numpak Chevrolet dhewe
angkutan wae. Apa ora wedi timbang nganggur mangke Ayo kita naikkan tempo yuk deh yuk. Goyang yo Mas ya. Aklar res Keluar. Mas kebetulan jane kata rada kabotan yen purun enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opai osa sedo tablet wong legan golek momongan niki blonjo Mbak Ayu badhe dinda ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning gunung kota yo adoe prawan rondo bagiku sing penting benar ning Semarang Mas Sur tuku Ya, baik. gelang ngopo anting-anting Joso Malang bagian rondo dijamin komplit Pun ngono lho Yai wis lega